papane Gumaleyang Yayah Ron Langking ingkang katempuhing Bayu Sang Hyang Bathara Tunggal tambuh-tambuhing kalih kogel kagelaning driya ing cipta kaya Ngundamana marang lelakone dumadine muhung hanggrantes jroning nala kaya ginubah penggali kawusa bocah lumarek ingkang wanci labet saking kasurung musik gregeting raos anggenira ngupaya ing pundi salingkang putra ingkang wujud hantiga datak sakuling mangke kaprabawan dayaning swasana mijil tanpa sangken nenggih Sang Hyang Bathara Wenang Ilahing bawana langgeng kulup tunggal kula wonten dawuh Rama Pukulun aja banget-banget kogel kagelaning rasamu merga saka ilanging putramu sumrupa sejatine malih-malih apa ulun pribadi ingkang amurba lan misesa kelawan lelakonira aduh Rama Pukulun kenging menapa dene paduka nandukaken pakarti ingkang kados mekaten dhateng putra paduka piyambak ngene nggih tunggal sayektine atmajanira ingkang wujud antiga mau ana ing wewengkon ulun titi mangsa iki anut gumiliring mangsa kala lan anut keketeking rasa ulun ingkang jumbuh kelawan kahananira nggonira kepengin darbi putra ingkang ngungkuli tedhak turune Bagindo Adam kawula nuwun inggih maragagi estinen kanthi pamusti nyipta kanthi weninging pramana jati yen kene mengko bakal kababaring lelakon wijinira ingkang bakal wujud kaya kang sira karepake nuringgih mistaken dawuh Rama padha waran tempe acik besok mendemo Paris kang prayitna ayo saronta Paris kang prayitna ayo saronta kocap kacarita nalika semana ana daya pangariba ingkang mijil saking angganing Bathara Wenang sinartan cumloroting ponang hantiga ingkang mawa cahya kasamatan dening wirayating dat
sigra mecah kanangan 3 dadi 3. Sinapu dening mendung peteng dedet limengan. Dupi sinigar biak dening kilat. Ana wewujudan 3 ingkang pekik ing warna. Samar pamoring suksma sinuksmaya winadeng asepi sinimpen telenging kabu wong ilahing bawana lang tunggal kula wonten dawuh Rama Pukulun iki atmajam ingkang mbranyak pasemone mungguhe ngayun ingkang dumadi saka kuliting Antiga. Ulun paringi tetenger Tejamaya. Wondene ingkang tengah bagus iku uga dumadi saka putih ing Antiga, ulun paringi tetenger Ismaya. Wondene ingkang pungkasan uga pekik ing warna dumadi saka kuninging Antiga. Ulun paringi tetenger Manikmaya. Ngaturaken genging panuning kang tanpa upami Rama Pukulun. Ih, kula ngaturaken sembah pangabekti. Kula ngaturaken bekti. Ih, kula ngaturaken pangabekti. Sumurupa ya ngger aku iki mbahmu Sang Hyang Wenang. Iki keng ramamu Sang Hyang Tunggal. Kawula ana nuri nggih bekti kula Rama, bekti kula Rama. Iya ya ngger anakku tak tampa. Ibu Maran Dewi Rakti atmajaning Jim Yuyut ingkang wasani samudra. Kawula ana nuri nggih. Nggih Rama. Mengkota tunggal kula wonten dawuh Rama Pukulun. Maragagi maju sawetara lungguhmu. Kowe tak kandhani. Kawula nuwun inggih kadipundi Rama Pukulun. Sayektine ulun bisa mapan ana ing sadhengah papan. Ulun bisa manjing ajurajen, bisa mapan ana ing ngendi wae. Mula kang saka iku tunggal ulun kepengin manjalmu dadi swiji kalan jeneng sira tunggal. Mangsa bodho anggonira nggula wentah marang anak-anak ira kabeh. Anakku katelune pisan. Kula wonten dawuh Rama. Kula wonten dawuh. Ingkang dingin dhewe ingkang pambayun kang tak anggep luwih tuwa ya kuwi si Tejamaya. Tak tundung lunga saka ing papan kene. Kowe mertopo ana ing Gunung Candrageni. Lajeng pinten lawasipun Rama? Aku ora bakal mangeni mbuh petungan sasi dina taune. Mung wae mengko bakal ana tengara saka adiling kodrat. Uga bakal ana tengara saka panjenengan ulun. Besok tetep diwasaning jiwamu bisa dadi tetungguling
kayangan kene. Kawula nuwun inggih, keparenga kula nyuwun pamit Rama. Ismaya kula wonten dawuh kanggo pandadaring laku kajiwanmu maragaki saiki ngadhepa kiblat luwih dhisik nuwun inggih ngestaken dawuh kowe ngadhep kiblat nanging sing mbok depi kiblat 10 lire piye nuwun inggih kiblat ingkang angka sepisan winastan purwa tegesipun wetan daksina menika kidul pracima menika kilen utara menika ler nurwitri menika lor kulon narasanya menika lor wetan biya menika kidul wetan kaneya menika kidul kilen katambah malih inggih menika gegana menika ing inggil lan patala menika wonten ing ngandhap mila kula ngadhep kiblat menika manut Ismaya wonten sedasa pukulun bagus nggih tak trima banget tegese ora kainan nggonmu dadi anak ing Bathara Tunggal yektine sira weruh marang kahanan iki tak dongakake lan tak pepinta muga-muga besok sira bakal darbe putra 10 kaluhuran dawuh Paduka Rama Pukulun samengko tanpa beda tak tundung lunga kaya kakangmu Sitejamaya goleka papan kang sepi mungguing Sunyaruri mertapa kongsi ana tengara adiling kahanan nggone paring kasekten lan kaluwihan kelawan sira nuwun inggih nyuwun pamit Rama Narayana sumubang iwang aruna katinetraning ukarapa sataning kukiloring kanikara kageter gene dungane ingkung manik maya kula wonten dawuh Rama ora beda kelawan kakangmu si Ismaya maragagi sira ngadhepa kiblat nuwun inggih ngestaken dawuh Rama marana sumubang iwang aruna netraning okarapa sataning kukiloring kowe ngadhep kiblat kok mung 9 nuwun inggih purwa menika wetan pracima menika kilen utara menika ler daksina menika kidul nurwitri menika ler kilen narasanya menika ler wetan biya menika kidul wetan lan kaneya menika kidul kilen nanging kena ngapa sira ora mulat mandhuwur lan mangisor malah sira mapan ing tengah nuwun inggih pukulun wontenipun kula namung ing tengah sabab ngandhap kalian nginggil menika yekti kawengku wonten ing tengah Napa mira ingsun Prihatin waspa gumijil
bener kandhamu Manikmaya. Kang mengkono dadi pratandha lan tak sesuwun lamun to besok sira wis omah-omah tak jaluk aku kepengin duwe putu cacahe 9. Piwelingku wanti-wanti aja kongsi lali kowe Bathara Manikmaya. Kawula nuwun inggih kadipundi Rama. Sepisan aja umuk sesongaran yekti sira besok bakal kedunungan hawa patang perkara yaiku Rajah Tamah Hawa lan Satwa. Liripun kados pundi? Rajah rumangsa kuwasa dhewe ora ana ingkang ngungkuli ngumbar karsa tumindak sak karepe dhewe. Mula kang saka iku yen sira nerak pepalilan wewaler ulun sayekti sira bakal nandhang papa cintraka wondene ingkang loro tamah. Yen sira rumangsa kondhang dhewe sak jagat merga kesusu muluk kumacelu kawentar marma sira uga bakal nemahi papa duraka. Kawula nuwun inggih wondene hawa ambek angkara merga saka rumangsa kendelan sekti dhewe rumangsa menangan dhewe nggonmu perang ing kono bakal entuk benduning jagat. Kawula nuwun inggih ingkang wekasan Satwa tegese sengseming ulah asmara ya sengseming ulah salulut. Pakartini raja nengenake marang Reh Salulut tanpa andulu papan lan sumasana. Yektine sira bakal kena walating kahanan. Kawula nuwun inggih pukulun. Mara gage pisan welingku iki aja pisan-pisan kowe wani ngambah ana ing laladan Mesir Masiduni. Merga ngeling ana mbah-mbahmu leluhurmu biyen lena kawaspadane dadi lan pengapesane lamun to ngambah ana ing negara Parasu. Merga ing laladan iku sakiwa tengene akeh umat manungsa ingkang padha nengenake panembah marang Allah. Kawula nuwun inggih Rama Pukulun. Duga-duga kang prayitna ngati-ati mara gage muncarna kadewasaning jiwamu. Nuwun inggih nyuwun pangestu Pukulun. Uga sira tak paringi bebungah saka mbahmu. Copo manik asta ginalata malhusadi pustaka darya lan uga wit wana umarewan. Kabeh pusaka mau tak paringake marang sira Manikmaya. Arsa madangi jagat duk mungup paning sapucak ing ukir marababang sumirat kena sarating surya mega lan gunung oh nambaya Namboyo Bantrawala Pasopati
Mrimangsut narimeng kalbu oh Kukus dupa kumendeng ratus wewangen garu rasa mala kembang sesaji miwah ambeng kawis tinggalang ubeng sangya sesaji angupeng sapi ingkang mawa teja mapan ana ing kidul wetaning Gunung Tengguru nenggih ingkang winastan Kudyana Wana nenggih kiduling Gunung Himalaya menika tedhak ing Jemroh patanan ingkang awasta Sang Andini kasetene kalangkung mumpuning samukawis marma kathah para manungsa raja ratu kawula satu kewan miwah bangsaning jin ingkang samya sumuyut krana pitaya lamun ta lembuhan dene ingkang yasa jagat saisine mila datan mokal lamun horeg sak bawana dene ana sapi ingkang angluwi piyak samya sumire para kawulanira sang sapi handini miyak anganan ngiring dupi mulat praptanira sang Manikmaya ting pandem sumula madang ijra pasareyan ong nani wadana katon remu-remu kalingan ngangrangan dyah manan kung sumungkem guling ora pati nduga mono jebul iki ana ingkang padha rerubung ing papan kene jebul kok ana kaelokan padha nyembah-nyembah marang sapi ingkang mawa teja yen kowe bisa tata bisa ngucap mara gage munia keterangane ketekan gemendung kumlengkung kowe sapa aku Bathara Manikmaya aku ngerti marang sira iku sapi Handini ya lembu Handini ya dasar kepara nyata ya gene kang kabeh ngadhep aku padha sesedokan mangsah sembah parandene kowe ngadeg ngayir-ayir ana ing pangarepanku. Apa ora ngerti lan ora weruh yen aku iki pangeraning jagat. Aku iki ratuning Tribawana. Druhun Simana. Ya perkara iki ingkang bakal tak rungokake saka tutukmu. Ngerti ya, pangeraning jagat kuwi aku dudu kowe. Pirantiku ganep yen kowe mung sipating sato kewan andek unut disembah-sembah. Tegese kabeh padha kleru nggone nyembah marang kowe lembu Andini. Wis. Suwe-suwe tak rungokke tembungmu kok tengik, tak rungokke kok ora kepenak menyang rasaku. Ngerti yo sing padha nyembah marang aku sak akeh-akeh iki ora mung kewan nanging jin manungsa wiwit saka tlatah negara Persi mangitan nganti Bani Sraloya tontonan kabeh padha nyembah marang lembu Handini. Andini
Anane wong-wong kae padha mundi-mundi menyang kowe merga mbok apusi. Srana culikamu nggonmu pamer kasekten lan pengabaran. Sing mbok akali wong-wong sing padha ringkih jiwane. Sing mbok akali wong-wong sing padha cupet nalare. Sapi gemblung. Ora gaduk pengangan. Yen kowe ngaku dadi pangeraning Bawana cetha. Suwijining wektu kowe mung bakal mbebarang wirang. Usik Manikmaya. Tak jaluk mingkema dhisik lambemu. Aja meneh dapurmu jim sak jagat iki ora ana sing menang ngalahake marang Sabyandini. Yen aku ora iso ngrubuhke Lembandini aja diceluk Bathara Manikmaya. Menang samudra nglangut tanpa baguting tekal. Apa abamu Manikmaya? Apa aku mbok kira gumun? Kowe ngendelke kekuwataning awak. Apa abamu ayo tumplaken pengabaram. Ora ndoprok ngenggon tak guroni kowe Andini.